guys, iki lho jenenge Pasar Ramadan, guys. Rame ne ra karuan di syuting kondur bangunan. Rame. Iki Pasar Ramadan. Tengok. Iku jenenge Mas Ferry lagi ape moto. Iki Mas Najib. Mas Ferry. Iki jenenge lip lagi munggah apa yang jikuk wong kerja no bangunan Pasar Ramadan dari Mas Ferry aku disangkal di Pasar Ramadan lah iko pa aduh wis mobil banget akeh mobile bro. Iku bro, ono cewek mlaku bro, loro bro. Bro. Iya, itu cewek, no? Ya,